Ibu. Bu, Ibu mriki. Amit sewu, anu to, tunane terang. Nggih. Masyaallah. Sini sayang. Ini sayang. Nih. Mic-nya di sini. Sini sana. Ini Bude Mimin, ini Mas Sapri. Mboten. Nami sinten, Mbak? Nama siapa? Lutfiana Anggia Mukti, Lutfiana Anggiana Mukti. Kelas pinten? kelas sekawan SD. Oh, kelas kawan SD. Sik tak takonane. Sebabe napa kok pengin pinanggih Bu Kesi kali Pak Cahyo? Ngefan. Ngefan napanipun? Dek Lutfi. Cengkok Ibu Kesi niku Wow, sae. Cengkoke Bu Kesi. Luar biasa. Nawi kalih anu Mbah Kakung Mimin ngefan boten? Apa iku opo? Boten ngertos. Ora kena. Aku dipikir karo bapakne cah-cah pancen. Nggih. Daleme putih to, Mbak? Sampean. Giri Tantro. Giri Tantro. Badhe nembang napa? Langgam liwes putih dibawani Asmaradana Semarangan. Asmaradana Semarangan lek Dar ayo. Mliwis putih itu karyane sinten, Nduk? Mbah Sukran Suwondo. Mbak Sukran Suwondo. Bapake sinten niku? Pak Cahyo Kuntadi. Pak Cahyo bojone sinten? Bu Sukesi Rahayu. Nggih. Pen tenan beliau. Duwe ngon-ngon jenenge Mimin. Nggih. Wis cocok. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Mimin. Melet sik. Apa jenenge lek sing muda-muda lho kaya dicambuk rasane lho Sageti kayak lilin barang. Dicambuk ini rasane kaya jenenge kaya anu nggih. Ya Allah Pak Yoyo. Dodok atine. Ekstrim banget nih Pak Yoyo. Ya Allah. Pakai kursi. Iya, Dek. Ayo, Dek. Kelas rapat lho, ayo. Terus Dewa ngangkelang jagat. suarane cengkoke kaya Bu Kesi lho. Luke gregele Bu Kesi lho lek iki. Bener-bener dia pemerhati tenan. Pemerhati Bu Kesi. Sik, saiki ngene. Jenenge lak Lutfiana, nggih, nggih, Mbak. Nggih. Lutfiana. Komplite sinten? Niku tok. Lutfiana Anggia Mukti. Anggia Mukti. Anggia Mukti. Kula tambahi nggih. Lutfiana Anggia Mukti Sukesi Saputri. Prok. Dipun emot-emot nggih Bu, namine sapa mau Lutfiana Anggia Mukti Sukesi Saputri. Ampun kleru Mimin Saputri, mengke kok ndak Mas dadi memolong malah. Apri tak borgol kene ora ae. Pun pikantuk napa tetenger enggah saking Pak Yoyo mugi berkahi. Amin. Mugi ndayani gesangipun Dek Lutfiana sekeluarga. Dipun lajengaken Cahayu. Nyangking bokor kencanane kok saged nembang niku sing ngajari sinten Dek Lutfiana? Mirengke Bu Sukesi Rahayu. Oh, alah, naming mireng. Menika salah satu warga panjenengan Pak Bupati. Mempunyai talenta yang luar Nggih, biasa. Bu, mempunyai talenta yang sangat luar biasa menika. So hari jadi ditampilke iso Nah, becik. wis. Malah elok-elok nggih. Boleh ya, Mbak. Ayo, Dek Lutfi. Isine dangatlah tulak sandang
Mbah Lutfiana. Adile Gusti Allah ya, Lek. Setiap kekurangan mesti diparingi keluwihan. Lah Mimin kok kurang kabeh kuwi. Sing punjul niku ususe kok. Kula kan ilmu padi kok. Gambar. Ilmu padi merunduk terus kok apa? Biasanya tak sasak ngene iki tutik saiki Mimin. Coba langgame Langgame sayang. Meliwis putih kasrimpong tak bisa ngalih saka gadung bangkit mikut meliwis putih tarang lipis panjamanku Kelas yo. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa gawe trenyuh bocah iki. Ya. Ayo Bu Kesi, komentar Bu Kesi. Semangat ya, Dik ya. Bu Beri Kesi apresiasi. monggo. Nggih. Lah, Bu Kesi Ya malah Allah, niki keajaibane Gusti Allah, keadilanipun Gusti Allah kados ngeten niki. Kula ati kula ternyuh nangis saestu dalu niki kepanggih adik Lutfiana. Luftiana. Nduk, ya Allah, suaramu luar biasa nyengkok persis Bu Kesi. Ora eman-eman Pak aku arep maringi bebungah karo adik Luftiana. Tak ben semangat lek sinau nyinden. Sapa ngerti mungko saka Wonogiri muncul sinden-sinden berbakat senadyan to ana sing kurang timbang cocone Bu Kesi badhe maringi menapa? tak paringi sangu bebungah muga-muga Dek Lufti saya semangat. Ngoten. Nggih. Ayo Nduk, apa Bu Kesi sing rono? Nggih, Bu Kesi jumeneng. Nggih. Cak Rono. Nggih, monggo Bu Kesi. Jumeneng Bu. Wah, ngapunten Pak Bupati nggih. Nyun sewu, Pak. Nggih, bojo Ya kula niki Allah. Pak Bupati. Lumayan. Nggih, kok lumayan. Kok lumayan to? Wong ya. Cantik ngono lho. Nggih, cantik. Nggih. Niki Dek Lutfiana pikantuk bebingah saking Bu Sukesi Rahayu. Mugi ditampa. bermanfaat. Nggih. Sinau nyinden sing sregep senadyan to mung ketemu Bu Kesi mung ning live streaming utawa mirengke radio, mirengke YouTube. Sampeyan iso sinau. Dadi tanpa guru ketemu muka ngene iki ternyata belajar itu dimanapun bisa. Yen pengen dadi sinden kondang ternyata ora kudu ketemu guru sing langsung ketemu ning lewat suwantening Pak mirengaken. Mereka saking Pak Sahuri. Wah, Masya Allah, Nduk, kita paringi Pak Sahuri. Pak Sahuri. Nah, niki Bu Kesi sampun maringi Pak Sahuri Matur suwun sampun. Bu Kesi. Nggih, Mbak Mimin kok derek. Oh, lah iya. Nggih. Lah iya, lah iya. Oh lah iya. Lah iya. Mboten usah repot-repot. Mbah Kong, Mbah. Kene Kong. sebelah kene. Saka bude.
Matur suwun. Upama suaraku kaya kowe ngono, endah kaya ngobandung. Mentel kowe Mas. Congkak umuk. Aku wegah nu gabung karo kowe. Aku mlaku dhewe dadi nek. Waduh. Nek suaraku apik, mergo aku gabung karo kan suara aku bosok. Dadi aku Matur sembah nuwun Bude Mimin. Ngono. Nggih. Ya. Mugi-mugi Budi Mimin, Bu Kesi kalian Pak Sahuring sampun paring Amin. panglasih katresnan menika dados pamecut semangatipun Gendut Lutfi Amin. semakin semangat dan belajar untuk Amin. mengibarkan budaya Indonesia di Wonogiri yang tercinta. Amin. Nah, Mbak Lutfi pinarak kene ora usah adu-adu karo penonton, Mbak. Kene wae, ning kene wae, ning panggung kene kene wae. cerak budhe ngajar pinter karo budhe. nggih. Ayo, tuntunan toh Mimin. Kok Mimin apa sih Mbak Lutfi lho, ayo. Nggih, kene nok Cahayu, kene duduk sini aja ngendi ya? Kene Kene ngagem dingklike Pak D kene. Nah, Pak D. mriki, lenggah mriki. Nah. Nah, mriki. Nah. Nah. Nggih, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, pripun raose dingklike Pak D? Pripun? Rasane pripun? Enak. Enak. Enak ayo. Angsare Masa mambu solap dari. Alah.